Dawuh. Nggih. Titi kalenggahan menika nggih ingkang dipun antu-antu babaring crita nggih Gus nggih. Nggih. Pramila saking menika nggih tawon ana entube. Lakon ana bajute. Nggih. Mangga Sampun dangu sanget lho. Nggih. Wonten ing Tanjung Sari menika dangu mboten wonten ringgit. Lah saestu. Lah nipun sing mirsani nggih. Wah, tesih kathah ya para nggih, alhamdulillah menika ugi lumantaran YouTube streaming topik studio. Topik. Nggih. Nggih. Lan kathah kadang-kadang ingkang sami streaming dalu menika. Menika wonten megapixel. Kanca-kanca saking Malik wonten komplit megapilek Rebon. Nggih. Bisa. Saking Lawu. Ha nggih. Wah, elok. Alhamdulillah. Nggih, matur nuwun nggih Gus. Siap, nggih Mas. Monggo ndherekaken. Titi kalenggahan nglajengaken lampah. Matur suwun Mas Pentul. Pentul apa sapa iki? Mas Pentul. Heeh. Nduk, apa Mak? Netepi marang kewajiban dina semengko ya, Nduk. Babaring cita ya kuwi mau bisa nggawa marang kautaman kalawan kabahagiaan selawas-selawase, Nduk. Iya, Mak. Bumi gunjing langit kalap-kalap berkinin cangresak mawe kantrung berkinin cangresak mawe kantrung tan kinucap jroning anenggih karangkat jempol watek candala angkara murka wadya balane sang Buddha Yitma jatan wegah yenira tansah mitenah gawe geger gawe dardah kompraping sesrawungan kekitrah lampahe nganti kaya mriwis nyungsuh banyu.